Kang. Aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang ora aku ora mangkel karo sampean. Aku ora seserik karo sampean. Nek pancen lakune ngono mbok ya tok pateni aku ora apa-apa Kang. Wong bakale menungso sesuk ra ya do mati kabeh.